saiki ngalih nang Biro Kediri derek, wis ana ning My Fanny Ayu sing ape nyarno berita pojok kulonan. Monggo ning. Motor sumpah morning, segeng dalunda kepanggil malih kalian kulo My Fanny Ayu datang pojok kulonan JTV Kediri. Niki warto ingkang kaping setunggal tumugi saking Blitar. Kagem antisipasi tambahipun kasus COVID-19, pemerintah Kabupaten Blitar ngelingke warganipun boten sholat Idul Adha wonten masjid. Kalian belai kewan korban kedah wonten rumah potong hewan. Wonten tengah-tengahipun kasus COVID-19 ingkang tambah kadang, kalian nerapaken PPKM darurat. Pemkab Blitar mutusaken bilih boten wonten sholat Idul Adha wonten masjid. Sholat Id saged dilaksanakaken wonten griya kalian keluarganipun piyambak-piyambak. Wakil Bupati Blitar Rahmat Santoso ngendikan, bilih masyarakat boten perlu mbeleh hewan kurban wonten latar masjid, nanging wonten rumah potong hewan. Amargi nyegah kerumunan tiang kada, pilih belehipun wonten latar masjid. Idul Adha, laksanaane sing jelas ono surat edaran bupati. Sing pertama, nek iso gak usah motong hewan iku nanggone omahe dewe-dewe, opo nanggone masjid. Jadi luwe apik dipotong nanggone rumah potong hewan. Kenapa? Soale supaya ngurangi kerumunan. Warga Kabupaten Blitar sakit laksanakan himbauan menika supados penyebaran virus corona sakit dicegah. Salintune niku salat Id wonten griya kalian beleh hewan kurban wonten rumah potong hewan boten ngurangi makna kalian pahala saking Idul Adha menika piyambak. Saking Blitar, Muhammad Asrofi, JTV. Wonten kondisi pandemi sak menika kedah gadah pemikiran engkang kreatif. Salah setunggale wonten Tulung Agung inggih menika damel kerajinan sae engkang bahane saking gelas plastik. Katos Febi Jaya AMS engkang wonten Desa Mojosari, Mojo Agung, Kecamatan Ngantru, Tulung Agung. Wonten galeri menika kathah kasile kerajinan ingkang sae. Kados tas alit, dompet, boneka, kalian macem-macem aksesoris. Nanging sinten ingkang nyongko bilih kerajinan menika bahane saking gelas plastik bekas mimik kemasan. Lewat tangan terampile tiang-tiang menika saged disulap dados kerajinan ingkang saged disate wonten pasaran. Maratus Solikah engkang gadah usaha ngendikan, pilih prosesipun damel kerajinan menika gampil sanget. Mulai saking gelase plastik diumbah, DPP kalian dipotongi bunder tipis-tipis. Pilih bahane sampun melempak, langsung saged didamel kerajinan engkang sesuai pesanan. Wonten proses damel kerajinan menika, Maratus direncangi gangsal tiang estri engkang tugase benten-benten. Reginipun kerajinan menika inggih boten awis, tergantung saking model kalian nopo engkang dipesan. Engkang paling mirah regine 100.000, engkang paling awis 200.000. Berkembangipun usaha kerajinan menika boten saged ngesampingaken bimbingan saking Dinas Kabudayan lan Pariwisata Kabupaten Tulungagung. Saking Tulungagung, Tim Liputan, JTV. Cekap semantan wawunda, warto saking JTV Biru Kediri. Kulaturakan malih dateng rencang JTV Surabaya. Monggo, Ning. Matur suwun, Ning.